mergawe sepi gak oleh njaluk. Jenenge apa? Iku cari tengah oleh rezeki wong wedok bunga. Jenenge apa? Jenenge apa? Iku cari manis mergawe sepi wong wedok nangis. Jenenge apa? Jenenge apa? Iku cari kelingking miyaga sore temune garing. Angkat kamu maju. Dah. Badangan. Bagian. Bagian. Mulai. Desa Palo. Tegese apa? Desa Palo. Apa-apane lolo. Desa Weru. Iku tegese apa? Desa Weru mata siwer doyan turu. Nek Warulor. Iku tegese apa? Nek warulor mapan turu betok kolor. Sida kumpul. Iku tegese apa? Sida kumpul tengah dodo bating pentul. Bojo. Iku tegese apa? Nek campur jo es campur wewe paijo. Ju.